pamirsa sutresna budaya kakung miwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika, keluarga ageng paguyuban ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggale cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan Sriuning Mustika Tuban. Dalang sarta pendapuk katindakaken Raga Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, wondene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Sadèrèng pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Gelir sepisan wonten ing Kadipaten Lamongan. Hadipati Hendro Katong ing siang menika kawaragani Raga Judek Prakoso, Senopati Gunjang ingkang dipun paragani Raga Mas Bagus Suyanto, Senopati Wijang ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali, wondene prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Gelir salajipun wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Hadipati Prabaningrat ing siang menika kaparagani Raga Mas Anom Suharyanto, Prameswari ingkang dipun paragani Nimas Tata Wulandari, Patih Reksa Praja ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono, wondene Kumala Retna ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani, prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Gelir salajipun wonten ing Kadipaten Tuban. Hadipati Sirolawi ingkang dipun paragani Bapak Begek Ariwarsito, Prameswari ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati, Patih Waninggito ingkang dipun paragani Adimas Beguk Wilianto, Raden Wiratmoyo ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno, Raden Sadoro ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, Sriuning ingkang dipun paragani Nimas Meni Widyawati, Pak Kerto ingkang dipun paragani Raga Mas Andi Prasetyo, wondene Sumarsih ing siang menika kaparagani Nimas Uut Sutriana, Repat utawi dagelan
ingkang badhe libur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo ingkang dipun titakaken Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Wondene emban ingkang dipun titakaken Ciciup Arum Somplat, Kabiantu Sisowak Indah Kalola. Munggah mekaten para kadang pamirsa sutresna bedaya. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sagudrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng habirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusana sugeng habirsani. Nuwun nuwun nuwun.
Senopati Wijang. Inggih. Jengen sira uga wis ngaturake sembah pangakti wis tak tampa. Ora liwat puja pangestu tampan. Kula tampi mugi ndadosaken gesange kula. Wijang, inggih. Kejaba saka kuwi panjenenganku bakal mundhut pirsa jalaran apa? Jengen sira pinangka Senopati Gulagling Kabupaten Lamongan. Mula kanthi kuwi panjenenganku bakal mundhut pirsa. Piye? Ngenani kewajiban wis tak samperake marang pundak kiwalan. Kepareng matur lepat nyuwun sewu pangabdal. Iya. Menawi bab kula gulang kridaning kaprajuritan wonten Kabupaten Lamongan dinten sak menika mboten wonten ingkang uciwan. Nanging ing damel kuciwaning batos kula bab prajurit kathah prajurit ingkang sami nilaraken jejibahan awit kirangipun tanggel jawab amargi saking kawigatosan panjenengan tumrap prajurit menika kirang kajengan. Ngene, yen pancen ana salah sawijining prajurit sing dheweke kono wani mbadal marang dawuhku, mula ora usah tido-tido. Paringono pidana marang kawula sing ora duweni tanggung jawab. Menawi to sampun pikantuk lilah panjenengan ing mangkinipun badhe nglestakaken Kanjeng Adipati. Mergo apa? Menungso sing ora duweni tanggung jawab iki tak anggap bakal ngrendeti pemerintahan. Sarton jegal-jegal marang rancaking pemerintahan ing Kabupaten Lamongan. Lungguh sing ngestakaken dawuh. Gonjang. Kula wonten dawuh Kanjeng Adipati. Rening dina iki Patih Indropati ora nderek tinangke. Mula jengen sira pinangka dadi badal wakile Patih Indropati. Mula kanthi kuwi sakwise satata lungguh panjenenganku bakal mundhut pirsa ngenani mubah musiking swasana katentreman lan uriping para kawula kepiye. Kepareng matur Kanjeng Adipati. Saben kula hamarneni Gusti Patih niti pirsa dhateng kawula wonten ing Kabupaten Lamongan. Wiwit saking Kutaraja mandhapipun wonten ing Parden minggah wonten ing pucaking Arga. Sak menika wewangunan sangsaya maju pagesanganipun kawula sedaya sami subur makmur pindhomu bramu nabur madu boten wonten ingkang nandhang cecingkang. Saya-saya saben Kanjeng Adipati Hendra Katung nganakake piswanan agung wiwit saking pendapi lumerekipun ngantos pangurahan Jawi. Sentana mandhapipun kawula sami sayek saeka kapti nyadong dawuh panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Rumangsa bombong, rumangsa cemplong sajroning atiku. Sakwise panjenenganku midhangetake apa sing dadi palapurane, yen ngono cetha kabeh para kawula ing Kabupaten Lamongan tansah nyengkuyung nggonku jumeneng pengayoman ing Kabupaten Lamongan. Menika leres kula kanthi kuwi Gunjang pakaryan sing becik kudu tok lestarekake keng supaya ing mengkene tinulat marang andhanu kabeh ya. Ngestaken dawuh Kejaba saka kuwi mesti wae sakjroning abitu tandha pitakon apa ta sebabe nganti aku perintah marang jeneng sira keng supaya nglumpukake nayakaning negara keng supaya sowan ana ing pendhapa Kabupaten Lamongan. pancen sedaya menika leres. Menika dereng titi wancinipun piswanan ning panjenengan utusan dumateng kula keng supados wiwit prajurit minggah pun sentananing negari keng supados makempal wonten ing piswanan aku estunipun wonten bab perkawis menapa ingkang badhe panjenengan rembak Kanjeng Adipati. Anjen kabeh kuwi mau dak jarak lan tak sengaja. Aku nglumpukake marang para kawula jalaran apa
kowe mau kondo, kowe mau matur lamun toh dina iki panguripaning kawula ing Kabupaten Lamongan wiwit saka pucuking gunung medhun Karang Pradesan munggah ana ing Kutha Goro babar pisan ora ana sing nandhang kekurangan kabeh kuwi mau kagawa saka panjenengan Jut jalaran nggonku jumeneng Adipating Kabupaten Lamongan tansah ambek adil Purmanto berbudi bawasana Ngaten. mula kanthi kuwi te pancen aku kepengin nyipta negara sing adil sarta makmur rening dina iki kabeh bisa kasembadan apa sing dari pengangen-angen nang ati aku bisa nyipta negara sing adil sarta makmur nyatane dina iki para kawula tansah nyengkuyo nggonku jumeneng Adipating Kabupaten Lamongan nanging jeneng menungso iki ora ana menungso sing sampurna mula kanthi kuwi aku isih tido-tido isih mangu-mangu mbok menawa wae nggonku jumeneng Adipating Kabupaten Lamongan iki isih ana sing kurang isih ana sing dadi cacat mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget gelemo jeneng sira sak klorot iki nyondro apa sing dadi kurang apa sing dadi cacatku nggonku jumeneng Adipating Kabupaten Lamongan Di Wijang Kakang, coba Kanjeng Adipati Hendra Katung dicondro. aku luwih dhisik. Kanjeng Adipati Hendra Katung Wijang menawi to bab anggenipun panjenengan ngasta pradata adil wonten Kadipaten Lamongan menika mboten wonten kekarangipun tasih pudha tumaruna sugih pondho donya ambek adil para marta mboten beda-bedakaken kawula panjenengan pundi ingkang mapan wonten ing pucing Parden lan Sentone Praja nanging menggahing kula menika kok condong wonten bab kapribaden panjenengan condong marang kapribaden inggih njur apa sing dadi cacat wonten Kadipaten Lamongan menika sampun gadhahi bapa raja nanging dereng wonten ibu ratu garwa Prameswari wonten Kadipaten Lamongan menika tasih komplang Kanjeng Adipati. oh dadi kuwi sing dadi cacat apa kaya ngono Sedaya aturipun Kadang kula Wijang menika leres. Saben-saben kula pinanggih dhateng kaum wanita wonten Kadipaten Lamongan. Ya. Kula ugi mireng piyambak sami rasan-rasan benjang menapa kawula kaum wanita ing Kadipaten Lamongan dipun golontar Ibu Ratu. Lah menika sampun dangu dados pangantung-antunipun kaum wanita. Mila saking menika kan. yo Mbok menawi panjenengan sampun kagungan titikan wanita, menawi endang sutaning pandhita saking padepan pundi, menawi putra Nalendra saking negari pundi, kula mboten badhe wekat ing kangelan. Kula ingkang badhe sagah notok kori nginang jambe suripun. Hategesipun kula sagah nglamaraken Kanjeng Ratu. matur nuwun sadulur gunjang lan kowe Wijang Inggih. saktenane wis ora kurang-kurang nggonku budidaya malah kaporo ndak rewangi aku nyelamur laku munggah gunung tuncurang kuning Karang Pradesan saperlu padik-padik salah sawijining wanita kinarya garwa Prameswari ning nyatane siji wae wanita ing Kabupaten Lamongan ora ana sing condong marang rasane malah kaporo ndak rewangi aku munggah ana ing sanggar pamujan meminta marang Sing Bathara. Nah, sakjroning aku mumpung semedi gonjang lan kowe Wijang, aku entuk wangsit teng wewentean. Aku bisa lono, bisa langgeng nggonku jumeneng Adipating Kabupaten Lamongan, sauger aku bisa nggarwa anane Kumalarta. Putri saka ing Kabupaten Bojonegoro. Ya. Kira-kira kowe wis ngerti pasuryane ing jenenge Putri Kumalarta apa dulu? Menawi ngenani pasuryanipun Kumalarta. Iya. Kula dereng nate ngertos. Ning kula sampun mireng kabar yen Kumalarta
menika ayunipun pindha widodari kabar ingkang kula tampi. Kaya ngono. Ngaten nggih. Yen ngono kowe sarujuk lamun to aku nggarwanane Kumaretna. Sarujuk sanget kanjeng. Kowe piye bicara? Kula ugi sarujuk najan to pasriyane duka ayu lan botenipun nanging menika sampun cetha putrane Nalendra. Iya, lamun to dibobot timbangake wis imbang ya. Sampun timbang. Mergo aku salah sawijining pengayoman sing bakal tak ayunake iki putra pengayoman. Inggih. Kula kanthi kuwi rening jeneng sira sak klorone padha sarujuk. Dina iki jeneng sira sak klorone aja nganti wegah ing kangelan. Lumarapo ing Kabupaten Bojonegoro lamaran Kumul. Nanging awantu-wantu welingku marang jeneng sira sak klor. Kok upama penglamar ditampe Purbawasesa ndak pasrahke marang jeneng sira sak klor. Sedaya dawuh panjenengan sampun cetha sarta gamblang. Iya. Menawi sampun dipun paringake sak menika kula nyuwun tambahing pangestu. Ngirita brigadaning prajurit kanggo Joko-Joko. Astagfirullah. Prajurit, hadir. Monggo.